Bandar Subali menika merong kampung jinggo gajah dar bodan kentang koraku kang teges tumbali. Piyambakipun boten trimah patinipun Sudarmonipun. Nanging malah kaporo sinuwun. Bupati Bandar Subali menika adreng balela ngantos dumugi Bidutama. Pepuntonipun Bidutama Kakang Ronggo Jambi tumeking Palastra. Semanten ugi kula. Kula mboten kuwawi nandhingipun kridane Bandar Subali. Pramila saking menika kula matur dhateng Kakang Maudara. Lah menika Kakang Maudara menika cumantaka dhateng panguwas dalem. Cumantaka kepiye? Piyambakipun mboten nyuwun palilah dalem, malah kapara mini Suda Raja Senopati kang supados raket Bandar Subali. Lah menika panjenengan dipun asorake sinuwun. Sapa antaraning Nayaka Majapahit kang wis diwini Suda pinangka Raja Senopati tanpa lelah ingsun dening Kakang Patih Maudara. Mula keprungu menika Jaka Mercu nggih Kebu Marcuwek saking alas Tunggurana. Miji Senopati kang aran Kebu Marcuwek Naninci saka alas Tunggurana supaya lumawak brasta ananing si Bandar Subali. Menika leres Kakang Maudara kang darbe pakarti kaya mangkono. Naninci Welah. owah gingsire kahanan sinuwun. Saking prajurit Panungsep Kartik Kebo Marcuwek ing dinten iki ugi balela saking Mojopahit. Balela ing Mojopahit. Kakang Patih monggo Kakang. Iki malah aku ya. Punten. Kakang Patih Maudara, sinuwun Prabu, mapan kelresan handika rawuh minggah wonten ing Pendhal. Sasampunipun rerembakan sawetawis kula kaliyan Harya Jejetan nyethakaken kedadosan wonten ing Grati. Menapa inggih Kakang Maudara sampun nyroya sawijining kawula ingkang nami Kebo Marcuwek madheg pinangka senopati supados ngentasi karya mbalelanipun Adipati Bandar Subali. Sinuwun, saderengipun abdi ngunjuk atur langkung prayogi sungkem pangabetunipun njuk andhap ampeyan. Oh nggih kula tampi Kakang Maudara. Kula tampi pangestu kula njuk tampi Kakang Maudara. Kapala leres aturipun Yayi Harya Jejetan. Kula ngangkat Mini Suda salah satunggaling kawula ingkang pagut suraning griya dados senopati perang wonten ing Praja Mojopahit. Tanpa parilah dalem langkung rumiyin
boten kok ateges ing abdi menika handingi sabda pandhita pangandikanipun ratu nanging amargi kula kapojo ing kahanan kula nyuwun bumi pangaksami ingkang tanpa pindho. Kakang Maudara kedahipun ingsun pinangka nalin rumaos dipun asoraken wibawanipun jalaran wewenang miji dumateng kawula madhep pinangka senopati menika wewenangipun Nalindra nanging ning ingsun kemutan nalika ingsun utusan dumateng ndika pinasran Purbawasesa pindha asmaningsun anggendika lumawat wonten ing Kadipaten Grati. Mila inggih senaosa cuwa penggalih kula boten dados menapa. Nanging ingkang angka kalih damel cuwaning penggalih nalika Si Haryo Jejetan ugi matur bilih Taraja Senopati keng handika piji si Kebo Marcuet ugi nunggak semi pakartinipun Bandar Subali. Balela dumateng kawibawanipun. Kados pundi menika Kakang Maudara? Kasinggihan Sinun Prabu bilih ing ari kalenggan menika ingkang nami Kebo Marcuet nunggak semi nunggal karep lekasipun Adipati Bandar Subali mbalela wonten ing Praja Mojopahit. Ngaten. Lajeng iguh ndika sakmenika kados pundi? Nuwun sewu Sinun Prabu. Nggih. Negari Mojopahit menika wiyartebanipun kathah kawula ingkang gambing wonten saindhing jagat Praja Mojopahit. Menawi panjenengan nyalirani pribadi tartamtu sarudina menawi saking pangrigen kula mbok inggih Sinuwun Prabu Braja menika ngawontenaken Giripatemboyo kemawon. Giripatemboyo. Ngaten. Oh nggih. Kula saged nampi menapa ingkang dikuaturaken dumateng. Namun kemawon sadèrèngipun Patemboyo menika kula wontenaken supados dipun biwarakaken. Ngemuti dumateng lelabuhanipun Senopati Raga Jampi. Raga Jampi menika anggadhahi putra ingkang nami Raden Ungaran. Ning piyambakipun sampun lelabuh dumateng kawibawaning ingsun ngantos dumugining gugur wonten ing Palagan. Mila ganjaran ingkang kedahipun dumawah dumateng piyambakipun badhe kula paringaken dumateng anakipun si Raga Jampi Raden Ungaran supados jumeneng adipati wonten ing Lumajang. Lan benjing kula paringi gelar jimat asma Minak Koncar. Ning sedaya perkawis salebetipun kedaton sampun cekak. Wangsul dumateng kawigatosan balelanipun si Kebo Marcuet. Ingsun nibakaken Patemboyo dumateng sinten kawula ingkang saged bengkas balelanipun Kebo Marcuet. Kula ganjar samurwatipun wonten ing kraton Mojopahit. Sapa Kang? Kanoman bagus. Ning titik nyandang penganggone dudu weranganing keluarga Nayaka utawa Senta. Cah ganteng. Sira iku sapa tanpa katimbalan munggah ana ing pendhapa. Saderengipun ngaturaken lepat nuwun ageng palaksami. Iki nurut. Menawi kula menika wantun miyak sedaya Nayaka Sentanane Praja. Menawi sugih mestani kula Joko Umbaran saking Gambir Seketi. Jenengmu Joko Umbaran. Menika leres Kawigatene munggah ana ing pendhapa apa nggih? karaya-raya kula niku minggah wonten ing Praja Mojopahit kula badhe senta. Golek pasuwitan. Menika leres Antepe ngatimu pengin dadi peranganing prajurit kang bela marang kraton Mojopahit. Oh ya, tak tampa nanging ngene. Mojopahit kalungguhan iki nembe ana kahanan kang ora tentrem. Balilane Adipati Grati. Wiwit saka Bandar Subali saiki lumengser marang si Kebo Marcuet. Dadi dak tampa pasutanmu sawuhe kepara dak ganjar Kang Murwat. Besok sira bakal tak dhawuhake marang putrane ingsun
dak kersakake pinangka putra mantu. Lamun to sira bisa mbingkasi Kebo Marcuet Jokombar. Sampun gamblang lan terpocok pangandika jenengan dalu. Kepareng kula nyuwun pamit tambahing pangesti. Ya dak pengestoni sing ati-ati. Nuwun sewu Sinuhun Prabu Satri. Kakang mau Nampa mboten kelakon anggenipun paring ganjaran dumateng ingkang nami Jokombar. Awit sabda ingkang sampun kawiyos pilih umbaran menawi saged mberat wonten ing praja. Mikot kawontenanipun Kebo Marcuet badhe dipun dapaken ingkang atmojo dalem ing kamangka. Atmojo dalem taksih wonten ing Kandutan. Nggih, nak menawi meniku mijil pawesti. Lah menawi kakung kados Kakang Patih Maudara. Ingkang ingsun kersakaken estunipun mekaten. Anggen kula paring janji dumateng Joko Umbara. Lamun to saged mbingkas Kebo Marcuet, kula dhawuhaken kalian putra kula. Dasaripun menika namung iming-iming supados kandel tekadipun sabila kalian kawigawan Majapahit ngelingi sampun kok Kebo Marcuet Bandar Subali kemawon Majapahit mboten kecunggah, mboten kuwawi ngrampungi. Menapa malih si Kebo Marcuet ingkang saged ngawonaken Bandar Subali. Dados kula janjeni si Joko Umbaran kula dhawuhaken kalian putra kula ingkang tesih salebetipun Kandutan. Menika dasaripun namung dasar Duracara. Nuwun sewu sadringe. Nggih. Menawi panjenengan kata lumpen, kula ing badhe mutan. Giri lusi jang mutan kena kini. Ampun panjenengan niku mandeng pilih Joko Umbaran niku bocah saking dusun. Menawi kegiatanipun anglangi senopati saking Praja Majapahit kados Kelihatan nggih. lah ingkang angka kalih. Sabda pandhita pangandikaning ratu. Menawi to kelamah ing manggenipun atmaja panjenengan miyos pawesti kados pun. Panjenengan gadah mantu bocah saking dusun ingkang nami Joko Umbaran. Kakang Patih Maudara. Nggih. Ngaten Kang. Kenging menapa ingsun wani paring janji dumateng Joko Umbaran ndhawuhaken kalian putraningsun. Janji menika kula murih kabaripun. Murih boten dadinipun Joko Umbaran dados putra mantu kula jalaran ingsun pirsa putra kula ingkang salebetipun Kandutan ing benjangipun boten niyos pawestri nanging niyos jaler Kakang Patih Maudara. Menawi saking pamanggih kula kok benten. Ing benjangipun atmaja panjenengan menika miyos pawestri. Lho. Nek nyaten ndika ngajak batangan. Monggo kersa. Oh nggih. Menawi Kakang Patih Maudara ngersakaken cangkriman kalih kula ngenani putra kula ingkang tesih salebetipun Kandutan. Kakang Patih Maudara nyumrangaken bilih to putra kula badhe miyos pawestri. Nanging kula yakin putra kula badhe miyos jaler Pawestri. jaler Pawestri. jaler Pawestri. pawestri. Aduh. Ketrujut tembung saklimah. Tetelo menika pertanda bilih to ingsun pinangka Nalendra kedah nglenggono senadyan to ratu sabdane pindaning pendhita kang kudu anemai. Nanging ngatu menika ugi jalma menungsa lumrah. Sakecap kula mbatang putra kula miyos pawestri nanging mboten kenyono-nyono anggen kula ngucap tundhanipun putra kula mijil pawestri. Ngaten Kakang Patih Maudara. Sinuwun kados pundi. Menapa menika pertanda bilih to? Ingsun pinangka Nalendra sampun koncatan wagyuning kedaton. Teges Jawata sampun boten ngersakaken ingsun supados lenggah pinangka nata wonten ing kraton Majapahit. Tetelo senadyan to saklimah tembung menika nedahaken bilih to ingsun sampun tumindak lepat. Kakang Patih Maudara, Sinuwun.
Lan sira Haryo Jejetan pinangka seksi. Kanthi kedadian iki, mbok menawa ingsun dilingake dening Jawata wis wancine ingsun lereh ke Prabon. Mula kang itu Kakang Patih mau dulu. Titip kraton Majapahit sawetahipun lan sira Haryo Jejetan. Ingsun bakal munggah ana ing sanggar palanggatan lereh ke Prabon laku ngamandita nganti pukut jagat. Yus paling ketrutut sabdane Sinuwun Prabu nganti tundhone diwekne munggah ana ing sanggar pamujan laku ngamandita nganti pukut jagat. Lah antarane Sinuwun Prabu Brawijaya lan pun Kakang kuwi kaya dene godhong suruh lumah lan perpik yen disawang begrupane ning dikit padha rasane. Lah saking menika nyuwun sewu panjenengan menika kadosipun nggih narpa Cendaka menawi Sinuwun Prabu minggah wonten ing sanggar pamujan piyambake badhe muksa menawi yang kathah mastan. Nah panjenengan terus ngene ya jenengan menika kok kados pendel ke mau wis tak kandhaki aku lan Sinuwun Prabu sumpah sabaya mukti lan sabaya pati. Mula saka kuwi tak baleni meneh, tak ambali meneh. Kepatihan sak lenger gendonge tak pasrahke kawan sekarang pun Kakang bakal tapa mider taun. Pas. Wis pas. Majapahit komplang kepatihan go komplang bojone kakangku to garwane Kakang Maudara bakal tak gonjak angin iki umbaran iki sukertaning negara ya umbaran lamun kowe bisa bengkas kebo marcuet taun nono windonono kowe uga bakal singkir iki